Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah aku buat coba ceritanya oleh paketan dari sapa iki? Mas Yusen SKC dari Solo, Bos. Ya. Piye kok gak landang oleh tripod ini iki? Paketan jatuh sabar. Aku tetap sabar gak oleh paketan, tetap sabar, Bos. Enggak ya oleh paketan dari Solo. Di Mas Yusen. Sepil tripodnya kok. Saya berapa dulu deh. Iya sak ngono iki kok. Awet ngisor rene kok ya sret. Dhuwur sak bro. Ijik. Kucik dhuwur. Guys, iso lho. Iya sak ngono iki. Iya sak gendeng loh sama sak SBS loh. Ya Arep dhuwur iki lho, Pak. karo kuwe dhuwur kuwe terus karo wong Terima kasih Mas Yusen reporte dari Tommy. Mau sing gawe kek go Padang. Iya sak ngono dhuwur kok. Awalnya iki lho. Masa dhuwur karo tripod kok iki. Mau kuwi tinggal nek karo adu. Oh iya kuwi. Oh bekas tripatan ya iso uga kuwi. Terima kasih Ki dari Mas Yusen ya. Semoga Mas Yusen rezekinya lancar. Wis tuh. Ndino kok. Iya, ya semoga Mas report. Ya, kok ceritane buka unboxing. Oh, tobloknya ceritanya buka nganu ya, gue dodolan paling ya. Iso gong, apa nih toblok? Pas gue seti dodolannya iso dilepno toh. Kok ki tripod ki? Tripod lo. Tripod ada tripod wi. Ya toblok ki engko dikei karo Mas Yusen engko alalan kok. Oh ceplek ini loh. Wih lo nek cetekane to kok. Wis ora lawi kok nutup bober rapat. Piye ke? Iso apa ora lu bisa ngomong lho. Iso buka. Wis iso buka gak iso balekno to kok piye wi lho. Piye wi lho kok. Iki jenenge Karso Sangli yo iki. Apa paketan teko terus ya? Bongkar iso masang Nah, bongkar iso masang ora iso to kok iki. Piye to kok lho? Alah, iso benakna tapi ora iso. Lah piye wi kok pedhot ning kok. Yo, Lah piye to kok? piye to Joko iki iso ora to jane? Bener enggak aku tas hotel iki kok. Lho, piye yang ngono kuwi lho? bukan temenan. Loh, kok bener enggak? Ini enggak. Ini medhus juga tak ngono. Buat toblok lah paketan dari Mas Yusen. Mas Yusen sebentar ini lancar. Minta barokah dari Mas Yusen. Ya ngono lho kok Joko kok iso Ini medun. Kon mudhukno gak kok. Jawa. Kon mudhukno ngejel. Joko iki gak Jawa. Kon mudhukno Lah yo gak iso to ya. iso. Jokowi gak iso. Malah padu Ardiki Jokowi. Kowe mesti pikon iki. Lah Joko to? Sapa nyetakok? Wah, terima kasih. Toblok dari paketan Lako Mas Yusen, Bang. Semoga sehat selalu Mas Yusen ya. Yusen Solo dari SKC hadir. Loh, Bos. Ya, ya, unboxing. Tuh dari Solo, Bos. Apa nih ya disepil gak apa kok. Oleh rezeki dari hamba Allah dari Mas Yusen. Semua lancar. Iki piye kok iso gak iso bedakno ki piye? Ah, gak iso lho kok. Malah kok ngono. Medun rene, Pak. Munggah kok mudhun. Kayaknya seperti mudun ya? Kene. Dino videone ya. Iya. Medun apa munggah? Berarti nek munggah ya munggah ben. Kok
Iki piye to kok? Lho, Bos. Baru tahu ya. Ya, terima kasih ya. Anyar Bos, tablet dari Mas Yusen. Ya, alhamdulillah. Semoga hari ini lancar. Ya, Bos. Tablet dari kiriman. Apa sih menaknya kayak kan? Miring itu? Enggak. Ngono ae. Kan wis diwalik kene to? Lah Joko ke piye? Tengahe. Iki Jokowi gak Jawa. Gak sing tengah ya. Setengah wis dinggo anu. Lah wi kan sing apik malah sing dhuwur. Apa judulnya? Ya alhamdulillah tablet dari vlog sore hari ini ya teman-teman ya, tablet dapat kiriman tadi jam berapa ya? Jam berapa ya tablet? Saya utomo ke kiriman awan didon aku sore jam setengah Kowe telu. lho dadi ketokne kene. Jam piro? Wis tarik setengah telu dong kae. Kita ya awan ini ketemu ini. Iki gak ro berarti. Ya utomo kena aku. Berarti kan gak sing nomor kowe sih. Kita ndunggu pel ngono. Wong iso gak jero. Nah, Yo ben. Wis kok dhuwur kita ndunggu pel. Tenanan kocok malah. Iya iya. Iki apa? Griyo ning lari kok lho. Griyo lari kok. Mas Yusen Solo. Tapi jere pengen ben. Ya tetep pengen kok. Ora pengen iki. Kowe Mas Yusen iki ditunggu info selanjutnya. Jangan ngawur yo. Yo meraketang tripod penting ana tripod lah intine. Yo mbuh model piye. Ora butuh. Pokoknya tripod mbuh intine. Ya tripod ngene iki tadi kakak toblok karo. Pengen mbok omongi Mas enak paket Tomo. Mengke sing rene kingkel lho. Ora ro aku. Lah Sing tomblok. toblok tak. Toblok tak blok iki lagi kiriman. Apa mbok garong. Lah blok iki yo alhamdulillah toblok. Oleh. Lah yo nge terus sore tomblok lagi mulai nge mbok omongi Mas enak paket Tak omongi to. Tomblok dhewe delokne channel tomblok. Artikel niki pin. Menawar kayak rezeki karo manusia apa ya alhamdulillah. Lakukan manusia. Iki ceritanya nih loh, manusia nih kayak toblok iki kon go jualan nasi pecel. Ora Kowe toblok to pas aku lagi asal dilepno to. Ya. Kan yo rezeki kan yo ora ngerti kok. Ora enggak ya. Manusia ini dikai iki toblok kan butuhan nasi pecel. Right? Bakal dus. Bos Chloe. ada di Mulang Mas Tom. Toblok buat mulang dus buku arep campuran. Kowe masamu dhewe kok Dengan ngowo kan jenenge rezeki iso dadi mulang kan yo akan malah bersyukur ya. Duitnya akeh ya. Berarti nopek bos pakai bali sapa. Oh. Kancane nopek apa medion. Oh. Kancane nopi. Mulai balik nih. Terus terima kasih tonton video sore hari ini. Kita toblok. Atau apa to Bang? Jere pengene. Tetep pengen no, iso. Kan terbuat kan Tidak ngelucur jere ceklek. terbuat pedot. Iku challenge kali loh, wis enggak. Ora pedot. Enggak. Kuntirane cepet. Oh. Wis gak kena kuntir mulak balik gak kena. Tapi kan sik iso ngadeg. Ngadeg iso ne. Ajak di rono-rono kan. Wis gak Kok iso kudu ngeton HP ya. Rokok sih. Karo ngopi ya. Ngopi ning teh. Gemesik no. Teh rek iki cekake lumbe ae. Hmm. Alhamdulillah enak cekake.
Enak malah. Kopi karek sing terakhir enak ya. Cekake ini mati tiada tandingnya. Yes bro, sore hari ini diakhiri Vin. Iku sore hari tombok oleh sing kena tombok sih. Tombol sih mangan. Iku Sing krek ya kan berkuat bahaya toh. Dia. tau nyang. Ya Gila tombok. dulure itu kalau Mbak Jati karo tak anu kok. Pan so. Iya, biasanya. Tombol kan muni terima kasih. Enak ya. Empuk sore. Iya. Tidak berat Yo toh, tak kowe berat kabeh piye wis. Pesan ada ya nomor HP-mu. Ya iya toh jan kok enak ilang nih kali gue challenge lo lali. Yo ning kali ora tak tarane. Kita belum. Mangan. Mesti mangan. Vlog sore hari ini tonton YouTube kenal waktu. Lihat diakhiri enggak ya ta? Pikir enggak? Video terpakai konsep. Ayo toh. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.